Anapun teh Gusti Jibril panjene saya itu cara Arab cara Jawa nih maha keren Bapak yang mulia Fayanzil mongko medun sapa Jibril fi kubatin ing dalam kubah. Wis diceritakno kubah iku ya kendaraan lah cukup minurin sanga sinar pala roksil kubah ing atase nduring kendaraane mau liwa ono ta gendera asfar kang kuning liwaun asfar wala yakhruju lan ora metu sapa malaikat Jibril minal kubah sangka kendaraane mau illa idza kejaba nalikane wajahat talibu khitabau ngadepaken sapa wong kang nyupre ya sampean laporan khitabau ing omongane talib kejaba sampeyan laporan ilahi marang malaikat Jibril baru malaikat Jibril metu teko yaiku kendaraane walau lan kedua Jibril asyarat awan ta 10 pira-pira satpam jero saiki penjaga-penjaga nggo satpam 10 yang zilana pada medun sapa asyarat awan ma'au satane Jibril satpame ngetutno padha merek Pak Bupati teko satpame tuit waktu teh waktune malaikat Jibril wal isnen dina yaumul isnen dina Senin wa khotbi itu teh khadami te pelayane Jibril al abyad malaikat abyad putih wa amma said sam samail di malaikat penting kok cara komandan malaikat sam samail fayanzil mongko medun sam samail fi kubatin dalam kendaraan min nurin abin sanga sinar aidon halimane kendaraane sinar gemerlapan wa ala babi al kubah lawangi kendaraane liwa ani utai gendera loro ahmaroni kang abang karena wah genderane PDI abang karo wa maulan sartane malaikat sam samail salah satu awan telu pira-pira satpame nggo supir telu yang jila medun sama salah satu awan mau sartane malaikat sam samail yakifuna podo ngadeg sapa salah satu awan ala babil kubah yang atas lawangi kubah jungkup mau waktu waktune sam samail iku ya musulasa dina Selasa wa khotimah teh khatame sam samail ahmar malaikat abang yang ahmar amma Said Mikail malaikat Mikail fayanzil mongko medun sapa Mikail fi kubatin dalam kendaraan minurin sanga sinar gemerlapan wa ala yamil kubah ing atas sisih tengene kendaraane liwaun abyad utawi gendera putih wa anjila medun ma'ahu satane Mikail arbaatu awan so papat pegawene utawa papat satpame mau yakifuna ngadeg arbaatu awan satpame papat ngadeg tahta liwa ana ngisor gendera mau waktu ini malaikat Mikail iku sing cocok yaumul arbi'at dina Rebo nek nekakno. Wa khotibu pelayane Mikail malaikat Barkon jenenge pelayane. Wa amma Said Sorfayail malaikat Sorfayail komandan malaikat kabeh iki. Ifayanzil mongko medun sapa Sorfayail fi kubatin dalam kubah min nurin sanga sinar abyad kang putih wa akhdalan ijo walahalan kedue Sorfayail nukat keliru
ucap ilang min nurin ambiyat ba'dur walaha lan kedue laha kedue kubah babane teh lawang loro ala kuliban ta saben-saben lawang siji asyaratu awan wakai 10 satpame wa arba'atu aliyah masyurah bil khundroh lan papat piro-piro semakna gendera ya aliyah liwaun aliyah gendera papat masyurah kang terkenal bil khadro kaun ijo wal bayat lan putih mbuh ngene iki gendera niku nyetakno endi malaikat-malaikat wa ala yasaril kubah ing atas arah-arah kiwane kendaraane malakun te malaikat tawilun kang dhuwur jidan lan banget malaikat dhuwur malaikat apa iku Yusama den arani malakun jenenge sapa malaikat sing paling dhuwur malaikat Sol Soyail malaikat dhuwur wa utawi Sol Soyail iku raisu amane pimpinane kanca-kancane kenek awane pegawe-pegawene kenek pegawe-pegawene malaikat Sorfayail mau waktune Sorfayail iku yaumul khamis dina Kamis wa khatimu teh khatame malaikat Sorfayail iku Samhuris malaikat Samhuris wa amma Said Anyail malaikat Anyail Fayanzil mongko medun Anyail fi kubatin dalam kendaraan min nurin sanga sinar wa maulan kedue Anyail sitatu awan teh 6 pira-pira pegawe utawa satpam 6 sing ngawal kendaraane wasala satu alwiyah 3 pira-pira gendera waktune malaikat Anyail ku yaumul Jumat dina Jumat wa khatimu teh khatame malaikat Anyail jenenge sapa Zaubaah malaikat Zaubaah wa amat Said Kasfayail malaikat Kasfayail wayanzilu medun Kasfayail fi kubate ing dalam kendaraan minurin sanga sinar aswat kang ireng sinar ireng peteng wa ma'ahulan ku sartane Kasfayail salah satu aunan 3 pira-pira satpame mau wa asyaratu aliyah 10 pira-pira gendera sudin kang ireng-ireng waktune Kasfayail sing cocok nek sampean nekakno ku yaumus sabt dina Sabtu wa khatimu te pelayane Kasfayail penjagane iku Maimun malaikat Maimun njaga bumi malaikat Maimun wa amat Said Toyhat Maglayalin apa cah kok jenenge angel malaikat Toyhat Maglayalin panjenengan mongko medun sapa Toyhat Maglayalin lho Fa'ilmu medun koblau sadurunge ya Toyhat Maglayalin sapa kubatani iku kubah loro kendaraan loro minurin sanga sinar satien kang mencorong albayan kang terang sati ilbayan mencorong kang terang bisinare bisa bin lamiah bisa bin kawan lamiah sahabin tak siapin ya bi lamiah alang sinar-sinar padha wae kan lamiah kang cemleret bi sihabin ya sihabin semuanya jinukan medun sapa Toyhat Maglayalin fi kubatin ing dalam kendaraan aldimakong wedi tun sapu lahu tun sapu kang den tata ngono wae ya apa kubah lahu kedue Toyhat Maglayalin
bainal kubata antara kendaraan luru, kawal dua kendaraan. Wa anjil medun ma'ahu satane toyhat maglayalin sapa alfu awnin wae cah 1000 pegawe satpame 1000 wis barisan tak pondok ngene yakifu ba'duhum kang leren sapa setengah alfu awnin haulal kubah leren yo ngadeg ya ono kiwa tengene kendaraan dikepung malaikat 1000. Wa ba'duhum utai setengah alfu aunin kharijul kubah kono jabane kendaraan walau lan kedue malaikat toyhat maglayalin khamsuna liwa utai 50 gendera baidon kang putih-putih wa mantana zala semongsong semedun saha malaikat toyhat maglayalin mau hadara moko teko al khudam saha para pelayan-pelayane satpam-satpame mau asab akang pitu al madkurin kang jen terangno kabeh wa kifan padha ngadeg sapa khudam musabaa khalfar raqah ana mburine ya kendaraan ya repot teman roka salik roka iku selambune kak selambune kubah roka makna asli roka selambune kubah selambune kendaraan makna asline walai tati ora kuwasa ahadun sapa wong suwiji mindung sangka khudda musabah adunu apa marek minarokah sangka selambune kendaraan makna asli ya selambune kubah aslan buabar pisan kalau semari marek nok juru kendaraan ono malaikat toy hat maglayalin mau dikepung pegawene pitu wa istaratu dan sarana fi tinzali ing dalam ngedunaken malaikat toy hat maglayalin ziyadatun apa tambahan nambahi alama yang antase cara-cara takut tambah kang dhisik apa kabeh mau mulai 1 sampai 6 mau antakuna yen to ana si Abu Thalib pakaiane wong kang nyupre sampeyan nek menekakno malaikat iku Pak pakaian sampeyan kullaha ya antakun siabu kulluha sekabeh siap paida iku putih pakaian kudu putih wa yakuna entono almakan wa panggonan nadiwan iku bersih panggonan kudu bersih mutayapan kang den lengani wangi sing gondone serba wangi makanya ngono aku kene pengajian nok ngene Gresik lho dijejeri pimpinane noto masjid ngono aku gak wani noleh ngene ambune kebel ambune lebus kaya wedhus iki gak tak atus pirang dina ya wong Gresik lemu wonge iku kok biasa ambune wangi kok bel aku nok ngiringane jaran gak ngono ya iki apa-apane ini nah umure adikku kira-kira lah ini bojone kok ani diparek ngene gak disaplok nah iki nok ngene pengajian aku noleh ngene ambune bel lebusane gak atus 7 dina 7 bengane kambine putih ya rada nang dina Gresik sapa gak tak sedono sampean doleki dhewe aja ngono jaga apik ngaji atus dhisik masa mbak butuh ya gak sungat nang bundi ro lho gamana endi to wa alla yad'uhu iya ya wa layat ento aja njaluk sapa talib hu ing toyhat maglayalin aja ngate njaluk nekakno illa ida arada kejaba nalikane ngarepaken sapa at-talib akhda taati ing ngalep
manute ya taate malakin ul malaikat bungsu dhuwur minasam saka malaikat pitu almadkur kang diterangno kabeh iku kabeh pimpinan termasuk sing jenenge dawa angeli kama istardu kaya oleh den syaratno apa Allah yudaa yen to aja den tekakno diceluk ahadun sapa suci mindung sangka ya sampai iku lah gak ada illa li akhdi taati aunin kejaba krana ngalap taate aunin pegawene cara saiki satpame amalake enta malaikate suflien kang bangsa ngisor ana sampe kudu apal besok ana malaikat tugasno njaga ngisor ana njaga dhuwur termasuk Maimun bagian njaga ngisor. Wa idza kana thalib mahjubun nazar. Dah habis waktunya, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.